Bungah Panglimbang 5 menit dina Selasa Pon tanggal 1 April taun 2020 kapetik saka Injil Yohanes bab 5 ayat 1 tekan ayat 3a katerusake ayat 5 tekan ayat 16. Bungah mujudake kahanan ati prayoga kang kejaba banget neguhake lan nambah semangat urip nanging uga manjurung manungsa kanggo nuwuh ngrembakakake diri. Rikala wong bungah dheweke bakal nindakake apa wae kanthi seneng lan gambira saengga asile uga banget gawe mongkok nyenengake awak pribadi lan nyenengake pepodo. Ing minggu letare iki Gusti medhar kabungan dalem liwat prastawa pangeram-eram sarase wong kang 30 taun lawase nandhang lara ing blumbang Bethesda. Aku ngajak panjenengan pandemen PLM nglelimbang bab mangsa 30 taun nandhang lara. 30 taun lara nggambarake iba suwene mangsa surem jroning panandhang sangsara alias aduh saka kabungahan. Ora ana wong kang bisa tetulung kanggo nambani larane iki. Dene siji-sijine kalodhangan kanggo bisa waras tansah mrucut marga kupiyane tansah kalah rikat karo panandhang lara liyane kang uga kepingin saras. Mula donga kang mbok menawa tansah kakumandhangake ing ati yaiku saking jurang ingkang lebeduh Gusti kawula nguwuh dumateng paduka. Monggo sami kapirsani Mazmur 130 ayat 1. 30 taun lara uga nggambarake iba wulet pangarep-arepe wong iki. Nadyan makaping-kaping kudu nemahi gelo lan kuciwa awit gegayuhane kanggo waras saka lara cabar. Ananging pangarep-arepe ora pepes lan puntes. Dheweke tetep sabar nceranti isih pitulungan saka Gusti Maha Welas. Dheweke ngugemi janji dalem Gusti iki, rikala aku rena, aku bakal paring wangsulan. Monggo sami kapirsani kitab Nabi Yesaya bab 49 ayat 8. 30 taun lara uga nggambarake iba kandele kapitayane marang Allah Maha Welas. Wong kang lara iki yakin menawa Gusti Allah tresnani dheweke. Mbok menawa ing sawalik larane iki Gusti ngersakake medharan kekeran tartamtu. Rawuh dalem Gusti Yesus ing emper caket blumbang Bethesda kono dadi dina karenaning Gusti Allah yang Rama mring pangandel lan pangarep-arepe wong iki. Rawuh dalem Gusti Yesus ing kono kersa mungkasi panandhange wong iki kang uga ngijabahi donga-dongane kang kaunjukake wong iki jroning kahanan ati kang remuk-rempu. Tegese rawuh dalem Gusti Yesus ngasta kabungan tanpa pepindhan kanggo wong lara iki. Sawise nanting sepiyat meneh pangandelan kekarepane wong iki, Gusti banjur ngendika, "Tangiya panggulen peturonmu." Sakal wong iki menyat saka peturone njur mlaku-mlaku sinambi manggul peturone. Gusti isih kober ngelingake wong mau supaya ora tumindak dosa. Para tresna PLM kinasih saka prastawa Injil dina iki awake dhewe bisa sinau kepriye tetep ngunjukake donga panyuwunan nadyan ora cetha wektu kinabuli. Panggah puguh ing iman kapitayan sarta tetep kupiya sabar ing panandhang. Ing titik mangsa Gusti rena panjenengane bakal paring kabungahan. Gusti Allah bisa rawuh liwat sapa wae lan liwat prastawa apa wae jroning ngijabahi donga-donga kita. Dina iki Gusti Yesus ngluwarake manungsa saka lelarane saengga bisa bungah. Sawetara wektu mangarep Gusti Yesus bakal ngluwarake awake dhewe kabeh saka dosa kanthi panandhang sangsara dalem. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalam Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci.
Amin. Mugi nurna Yang Rama, Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci, kados sing mula buka samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.